tetes teges pantes pramila leres sabda pangandika panampen ugi atur pambagyan Basuki kunjuk sagung para tamu ingkang sampun keparing katuraken sang duta sara saking Sohibul Hajat lumantar pepundhen kula Mbah Bayan Prihono. Sawetawis kawis tinggal manjingipun putra temanten ing mriki tumuntun Katiti Laksana nderek kadang-kadang kesanada ki diaturke sing sigrak wae ya. Yo dolanan sing gayeng kenaryo tumuntun panjingipun putra temanten sawus nyakala wau rucat busana kanendar santun busana kasatriyan kirap ingkang kalih tumuntun Katiti Laksana sumangga katur utawis. Yo Betty Asmarawati la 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 la
Ngaturaken wilujeng siang wong ayu. Wilujeng siang Kang Mas. Suwi ra petuk saya mundur-mundur kaya ngono. Oh, bar kabeh Kang Mas. Kabeh Aku saged bar kabeh ketok mencorong. rondok kabeh iki lho. Rondo piye? Di bojo ta? Duwe Lanang apa wedok? lanang to wong wedok. Oh iya. Lah aku ki wedok kok ya. Aku kaget lho kowe muni kabeh. Dalah. Kaya tanggaku ki lho rondok kabeh iki nyepaki sapa batin aku. Sedekah. Derek bingah wong ayu. Iji. Wonten ngarsanipun Sohibul Hajat pejinipun Bobo Tulus dalasanipun semisah keluarga ingkang wedalmu sampun kelampahan ngijab kabulaken Kang Putra ugi ndhawaken Kang Putu temanten. Ingkang menika pikatuk dongane wong sakmene mbane iki muga-muga donga kala wau berkah. Barokah sih. Amin. Wis kono ndang. Iji, Uluk-uluk salam sik kono. Iji saderengipun sugeng rawuh sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sakmene mbane iki sing gak jawab sitok. Sapa? Broto. Broto iso ora gelem jawab salammu ki jane ngopo? Enek apa karo kowe jane? Sing ndi ta wange? Kok ngendang lho. Oh langganan. Alhamdulillah iji. Doyan beti. Doyan. Dekne mendem mesti nggo trambul aku. Alhamdulillah dalam mriku perias kodang kalaka Bapak Iji. Ngaten wong ayu. Saya suwe saya ngrembaka saya nguncara lan nguncara. Iji. Tanggapane jan dobel Tenan sedina kok. kok ping 4 ping 5 kok iso ngenyangi. Kowe ki ora mung ning mantenan tok kok. Saiki sekolah ndi-ndi ki ana ngomong buragil tok. Lah ya alhamdulillah mari ya komplit kuwi lho. Status Ngawi, Madiun, Ponorogo, Magetan, Solo ya. Jogorogo, Ngrambi wis pokoke Didongake muga-muga sehat. Amin alhamdulillah. Anggenipun mengku sedaya para kadang saged lancar. Amin. Mantanipun ganteng Ji. Oh iya, kakung kok ya. Iki saking pundi niki Kang Mas? Saking Sidorejo Gentong. Oh gentong. Jadi adem ya bane manten. Gentong karon juga. Didoakan Ji. Monggo. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Sempat dikaruniai momongan. Ora usah okeh-okeh. Piro? Yo sesuai program keluarga berencana. Oh ngono. Kalih dosa mawon. Oh akeh. Lho, kok akeh piye to? Lah 20 ya apa ra ya kesel segae. Sing muni 20 sapa? Lah kowe kalih dosa wingi. Kalih dosa menika kalih supados mboten rekoso. Oh, Ngono ya. Oh ngono Ji. Alhamdulillah. Ibu manten iki ya nyambi lho kan. Lho, nyambi apa? Tukang apa nih? Golek wong tandur ini apa jenenge? Iki nek buka wadi iki ya. Buka wadi iki. Ora buka wadi. Aja mbok omongke juragan apa ngono kok ya. Lah ya juragan golek wong kuwi lho. Kok ya padha ae kok. Borek nek cara nggonku. Apa jenenge? Nek cara nggonku borek tandur. Oh, borek. Inje. Alhamdulillah. Heeh. Inje ada manggolo domas 44 nggih. Heeh. Bendang cep. Ayo sini sayang. Heeh. Sing jenenge tepos mau ndi? Sapa? Wah, kok enak sing jenenge tepos barang ki sing Tepos. sing irunge ambles kuwi to. Sing ndi? Ayo domase nyedak sik, domase nyedak. Ayo nyedak Mbak Betty, monggo. Sini. Empat sini sayang. Heeh. Betty, kowe dirasani pengiring saka Sidorejo. Nyapa? Bar dibuka mulih jare. Tiga mulai. Heeh jare. Nggo geret-geretan, Bu. Ora. Apa? Nggo dandan sawah. Ku dolanan putune. Ince. Oh iya bersama Kis. Kesanada. Ada. Kondi. Lah kuwi wanek tulisane kok Teguhan ya. para lati tutupi kok Ketoke teguhan tok. Aja suwi-suwi, Bu. Cepet. Langsung ya Rino kabeh nggih, Bu. Ayo Bu juga. Sewenengmu. Seweneng Bu iki nek kabeh seweneng emang kok menit jam piro to? Oh iya. Iya. Kurang 20 menit. Heeh, paring asma sinten sayang? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Namanya siapa? Namane nganu. Sapa? Nami kula sinten? Nami kula sinten? Kowe iki ditakoki. Lah ya nami kula sinten? Lah kok ditakok? Lah ya iki jenenge piye iki? Nami kula sinten? Kowe ngajak gelut ketok ya. Lho, nami kula iki tak sinten?
Bet biasa Domas no kira-kira hukumnya pirang tahun ya kira-kira. Sing ora mudeng iki kowe. Piye to? Jenenge sinten? Oh, alah. Mbak sinten? Walah kowe to ten iki mau. Ya ampun. Lagune apa ten? Der. Tambal ban. Oh, tambal ban. Abal ban. Ini paling asma sinten? Namanya siapa? Pira. Pira yang nomor 3 ini? Andini. Sama-sama. Ini Andini. Tak kira Iya, Mahalini. dua, Angger ya Andini. Heeh. Ih, iki sing senengane tepos mau. Heeh, siapa? Ditaleni Robia. Dita Leni Rapia. Apa Enek ya jenenge? Dita Sakene kok elok-elok jenenge. Leni. Monggo ayo dikasih bersama Dita Ada. Leni. Yuk tambal ban dados. Ning di kok rono kabeh rene lho jejer kene. Oh kabeh ya dah. Kang Mas, jogete jompo dhewe. Ya padake kok ya. Tan, nek joget ora mau enak ngoten. Yo. Kene tan. Hei, kene. Mas kene. Oh iya. Kene kene. Kene. Iki sor. Kita iku ini. Ini. Asik. Ayo. Yuk. Tukang tambal ban Ayo. rezekine untung-untungan Oh iya. nasib apik duwe kantongan waya apas otakku krosot-krocongan Yo. Ragil make up hadir. Yo. Asik. Tekno lin tekno. Ayo sinten yang joget? Maceder Dor. open pacar Asik. Asik. wah iki mesti rezeki kakak Yo. Maceder Dor. ban baca maneh Yo. isu rezekine tambah numpuk Oi. tambah numpuk Oi. tambah numpuk Oi. tambah numpuk tambah numpuk Yo. Sik. Ten. Kowe ora sik. Ten kowe rene ten. Apa sinten kok joget dhewe jajal? Heh, lah Oh iya sikile mulane kok kuwi. dompo terus anggar pas kuwi. Lah wong kok joget ki maju sikile sik ya bolak maju. Piye? Piye ndak baleni nek? Oh alah jogete ngono. Ora iso aku. Oh gak iso. Sing ngene lho tan jogetmu ki ngene oh menak kok joget kok dro. Mutung wis anu ya. Potong wis. Mulai. Mboten. Njaluk apa nih? Lagu kedua. Jaluk lagune. Ya. Apa? Lagune apa? Genti sing kakung. Sing njaluk genti sing kakung. Hah? Ayo. Apa? Gak ngerti lagu sih lanang. Oh, Nemen, lagune nemen. berarti teman Edan. Oke ya monggo. Dikasih satu permintaan. Lagunya Nemen hadir. Monggo. Ya joget langsung pulang ya, Dimasnya ya. Satu persembahan terbaik hadir bareng Geisha Nada. Free World Audio. As. Gelung barat bergoyang. kudune kowe ngerti Asik. Nomor siji. Oh iya. janji
Keluarga ingkang kula dereng foto monggo saged katindakan dalem nika monggo. Ayo sama dibawa pulang Dali. Yang tadi belum foto kami persilakan untuk naik ke pelaminan monggo. Aku rasa Ayo, ini manggolo nih. sudah dewe Yo. pengen kowe Kene. bahagia Asik goyang. Kene. Yuk. balasanmu ning aku kowe luwe nilai kowe ninggal aku ninggal tatu Masih bersama Rakil Make Up Hadir. Sekali lagi untuk keluarga yang tadi belum foto, yang persilakan naik untuk ke atas pelaminan monggo. Untuk keluarga dari mempelai pria, yang persilakan untuk naik ke atas pelaminan monggo. Untuk foto bareng keluarga monggo. Keluarga mempelai pria monggo. Terima kasih. Wes toh? Wes po ne? Ne po wes? Wes. Hah? Oh, Rene yo. Rasa wedi Rene yo. Dalu diangguk. Kok wedi men. Paring asma sapa? Dita. Hah? Dita? Dita apa sapa? Oh. Suarane kok cilik men. Lah iya. Urung sarapan lho iki. Dita, wedi yo. Ki mau jaluk apa? Jaluk apa? Hah? Ora wedi. Jaluk Ngabung aku. Ora wani. Sebabnya apa? Kok iso kowe lanang Mas piye to? Jare kowe lanang lho. Mas. Lho ayune kaya ngono kok lanang iki Jawa apa ora? Jogetne apa ora? Wis. Pun. Mulai pamit karo buke kono. Ji, bapak ibuke pamit. Ndang nek ben mulai yo. Lungguh nek pamit. Ji, Mbak Betty mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawetawis semanten gegojekane suku Manggolo tumunten donga patuntun kasuwun berkahipun pupunden kula bapa paniran hadi kinarya mungkasi bahagian wonten kalenggahan raina samangke. Semonggo Bapak Petawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina walina wa lakina wa sallim radhiyallahu ta'ala angkuli sahabat Rasulullah jiman alhamdulillahi rabbil alamin hamdan bil hamidin hamdan bisabirin hamdan bil naimin hamdan wa bin nama wa lam masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jawari ma'adim sultanik Allahumma sholli ala Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا بأجل والأفراد وأن تغفر لنا بأجل الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وتوفي من جميع الدرجات وتبلغنا كل خير من جميع القرارات وتبارك محمد اللهم أعرف بينك ما علقت بين وأدبك وأعرف بينك ابن ويوسف اسمه إليكو وأعرف بينك ابن بكر رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وسيد بشار الكبرى ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا اغفر لنا وارحمنا الذي سبقنا بالإيمان ولا تجعل قلوبنا إلا الذين آمنوا ربنا إنك رب رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب الأبرار يا الله يا عزيز يا الله يا غفار يا الله يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركات الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo madya wasana sampun kepareng gantung kaparipurna. Kula minangka pambiwara dalasan para kadang ing kepareng nawuh dawa. Nggih wonten kalepatan saha kirapan anggen kula matur nyuwun lumen samudra pangasami ing wasana pahargyan ngopeng tepung kasih kanthi wasan hamdalah sarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngontapaken kudripun sagung pandherek Bapak Ibu kepareng monggo manjing wonten ngajeng putra temanten tetep jumeneng wonten sasana kadang besan kepareng manjing wonten ing panti busana petawis kinarya pungkasanipun hati cara monggo kisah nada mangayun petawis. Kula dalasan para kadang ing kepareng ayahe kardi wonten kalangan wedal menika apabila wonten kekirangan saha kekelapan angin kula ngemban hati cara nyuwun lumut samudra pangsami ing wasana sugeng pemisahan pinanggihan malih wonten sanes wedal wonten swasana ingkang langkung berikan usikum wa nafsi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Duwe omah sing ra berisik ketak katris. Untuk keluarga tadi yang belum foto kami persilakan untuk naik ke atas pelaminan foto bareng mempelai berdua. Sekali lagi untuk keluarga yang belum foto ya persilakan naik ke pelaminan untuk foto bareng mempelai berdua. Monggo. Sing ra pengen